kabare Mbak Kayune? Alhamdulillah kabare nyong pekli. Pekli apa? Apik sekali. Waduh kepadha karo aku penget. Apik banget. Wah, sami nek kula nggih pek, Dik. Apa kuwi? Apik, Pak Dik. Waduh iya. Tak ya padha sehat ta? Alhamdulillah sehat. Ah, nggih, syukur seger waras. Nggih, alhamdulillah. Saya laris. Amin. Niki sosowan ten Pak Estu. Nggih. Panjenengan ditimbali rene ora mung pisan niki wis bola-bali nggih ta. Nggih, ya Allah, seneng banget saniki nggih diparingi rezeki malih. Saged sowan wonten mriki matur nuwun sedaya keluarga agung Mbah Guru Kiji matur nuwun. Amin wajan awake dhewe niku nampa berkah saka keluarga Mbah Guru Kiji ya, Mbak. Nggih. Nyenengke saestu saged sowan wonten mriki. Wah, sesa-sesa niku pun mboten bingung setoran. Nggih. Jenenge rezeki sangkan paran kok ya. Lah nggih rezeki niku saking pundi-pundi. Alhamdulillah rezekine saniki niku wonten mriki nggih diparani mriki. Lajake cah kos-kosan nganggo setoran bareng. Ada orang ya? Oh, ayu-ayu picek bocah iki. Ngapa ta kok? Lho ning kene wis jeglek mau kok sasane ana urang to ngono kuwi. Lah ujarku nang kene nyambut magur karo Mbak Kayu Cangik. Lah jebul nang kene ana Rika. Gareng kok Rika. Rika ki kamu. Lah ya aku gareng. Rika ki kowe. Aku gareng takono piyai sakmene lho aku gareng kok Rika. Rika ki anake RT-ne. Maksudnya ki ngene lho kuwi cara ngene Mbak Eka kono. Cara ngopo piye? Rika iki piye? Rika iki bahasa ngapak, Lek. Bahasa ngapak. Jebule Rika nang kene wis ket mau. Yo petok bae. Aku golek Rika ning ndi? Kok Rika iki kowe kuwi lho. Rika ki kowe. Aku ki gareng. Wah, ki marake aku ra entuk sangu ngene iki lho. Doh. Bahasa ngapa kuwi nek Rika kuwi kowe, lah nek aku nyong. Jare kok nyong. Aku nyong, Lek. Aku ki nyong. Saya. Oh, ngene lho nyong. Kok tak nyong iki piye? Lah jare nyong ki lho. Nyong ki aku. Lah nyong ki kaki nyong. Kok kowe apa ana dalan kondang ki nyong. Ya Allah, iki kok aja. Ora, ujarku ki dening anu garenge tambah suwe tambah tua tambah goblok ya. Wis ben goblok ora disawer kok. Aku ki aku kurang trima apa? Liyane dhewe entuk disiden-siden kalau disaweri. Aku sing ngadeket mau ora disaweri. Loh, sabar. Jenenge wong sabar ki kekasih Gusti. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Kleru. Hah? Innallaha ma'as-sabirin. Kok innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Keliru lah. Aku ora nyaut ta. Lagi usum dagelan mati. Ora Lek, Rika tak wet-wet nang kene. Nggih, heeh, dimesake Mbak Eka. Kowe tak dongakna Rika ki muga-muga panjang umur. Amin. Sehat terus. Amin. Ben wong sak donya mati Mas Garing urip. Lho, panjang umur. Ora to ah. Sak donya mati kabeh aku urip dhewe. Kowe nar jajan kopi ning ndi? Rombong yo sak titahe sak jatahe. Ora kena kok ngunjuli mergo kabeh wis ginaris marang pestine dhewe-dhewe. Laras. Wong kok jenengane kok wong ngene iki lho, sing diarani pawakan apik rupa ayu. Pawakan apik rupane ayu. Nah, sapa kowe? Sapa? Ya kiye. Oh, Mbak Eka. Nyong. Jare Rika. Rika iki kowe. Rika ki kowe. Aku nyong wis tak go lho nyong. Rika ki kowe aku nyong. Lho jare aku nyong kowe Rika. Kualik. Rika karo nyong iki cemplungno kali ya. Wong ket mau ora iso akur. Lah wong anu dadi ngene. Saiki lah aku menekankan pada anak-anakku, Mas. Nggih. Dadi ana jurusan telu. Apa wae? Minterke bocah ki jurusane telu. 1 IQ, 2 SQ, 3 lan EQ. Kowe apa Lek kowe Lek? IQ ki kepinteran. SQ ki spiritual menembah. Ya. Ning bagi saya lebih ditekankan kepada EQ. Apa kuwi karepe? Emotional question tegese perasaan, tabiat, sopan santun, adab. Ya ta, adab ning kene iki. Berarti saiki pinter njoro langit.
agamane ya deles ning yen ora ngerti adab ya ora apik. Ora ngerti aturan, ora ngerti tatanan, ya ora ngerti tata krama ya ora guna. Kula kabeh seimbang aja saling mengalahkan. Iya, dadi antara IQ, EQ, SQ. IQ ki utek. Oh, walah wis. Hah? Ya seben wis ben. IQ ki Wis jeneng utek. kepinteran kok utek. Lah iya kepinteran kan ya tergantung karo Ya utek. sarmu. Nggih. Otak. EQ, IQ IQ ki iku perasaan hati, adab termasuk yo sopan tenek bengek lah semua. Nah, sing terakhir SQ ki spiritual manem bae. Nggih, dadi kabeh kudu mlaku seimbang. Ora kena abot sisih. Nggih. Baik, Kang. Nggih. Piyai mriki wis ngantu-antu swara panjenengan. Aku arep nyuwun pangkur semarangan sik. Wah. Lah iya, iki nek mung sing enteng-entengane lumrah. Nek Mbak Eka ya kudu goleke sing lagu sing ameng-ameng nyawa. nggih. Pangkur semarangan. Pangkur semarangan. Aja lali lho, kene iki trae Mataraman. Nggih. Iki ada yang memesan Banyumasane aja lali. Oh lah nggih no mesti no. Lah niku nggih. Sadurunge pemanasan awak rak ya suarane sik. Betul. Suarane. Monggo Mbak Eka, menika pangkur semarangan menika wonten wajibipun 100.000 Matur nuwun ya Allah, ngaten iki jenengan kok ya repot-repot. Niku tu anu lah turah 100. Alah nggih matur mbah nuwun saestu nggih ngeten niki. Nek mau sing ngadeg wong papat. Nggih. Ya pas saiki. Kula keri. Nggih niki sami Bayu mawon. ki ra pekewo blas. Ngapa to, Lek? Bayu ki ra pekewo blas. Mosok ditunggoni bojone kok ngedum dhuwit ning wedokan liya. Iki apa ya padha lanange dikeki. Lah masa jeruk minum jeruk. Lho, lah sariawan kok. Ya, pangkur semarangan. Ora disawer ya ora apa-apa. Mangga dirungake Mas Gareng. Moh. Ya sepen. Mingkar mingkuring angkara. Suarane hebat ya Mas Gareng. Rapati yo. Apa-apa ora peneran iki. Rikake karo nyong sajane ki gething apa kepriwen sih? Ngomong nek ora seneng karo nyong ki ngomong. Teno kowe wis kok pertama wis gawe anyelku. Lah ngapa kok anyel? Oh, rupamu ayu. Ngapa terus ngapa? Rupaku ayu terus ngapa? Mumpung nang kene ana Pak Dekarwo, tak ngomong sisan karo Pak Dekarwo. Rupamu ayu aku seneng. Oke, tunggal ya. Aku seneng. Pak De le goreng nakal Pak De. Apa jahi mawon, Pak. Ora Pak Dekarwo ora sesadis kowe. Piye? Ya. Akarono karenan marti aku teko mau ki ana cerita lucu. Apa? Mobilku ki kon mlebu panitia nganti tekan tenda kene lho, Mas. Oh iya ta. Mobilku niki aku teko ngarep tak takoni, niki mobilnya sinten? Pak Gareng. Oh, nggih mlebet mawon. Iya. Rumangsaku ya ngerti Pak Gareng Semarang iki bintang tamu ngono. Mobilku mlebu tekan kene. Monggo atret mon Mas, mengke le mandhapke barang-barang sekeco. Lho kok barang-barang. Barang bal dikira gareng iki gareng bakso ki lho. Ya, dikira ki aku gawa dagangan bakso. Oh jebule bakule bakso iki gareng to? Iya. Kaya gareng iki dideplok enak dienggo bakso ya. Wah, lah jarene reka bakul bakso siki. Wow, tak pangan dhewe kurang kok. Lah mau diundurke mobil iki men mlakune ora rekoso. Ora rekoso piye wong dikira ngedunke dagangan kok. Lah ya. Lah ya kan kok. Gendong ora kadoan. Nah, lha timbang kadoan leh nuntun rak ya rekoso sing nuntun mesane. Samu lempoh kok aku. Awas Mas Gareng, iki gonceng kok gawat. Heeh. Nono. Iya. Ayo gas, kalau gas betul dah. Ayo si gas betul.
Wis lahir, Mas. Wis metu. Muntup-muntup. Iya. Sinupa karta mreh ketarta Neno pakartine ilmu neno ya kang tumrap ning tanah Jawa agama ageming haji turi putih elok suarane Mbak Eka Mas Gareng. Nggih. Turi putih. Ayo karepe apa Mas Gareng? Niki nun sewu otak-atik gathuk, Mas. Nggih. Turi putih. Putih wis ngarani werna, turi kuwi ditutupi mori. Nggih. Ingat suatu saat nanti kamu akan ditutupi oleh mori warnanya putih. Nggih. Terus ditandur neng kebon agung, ditandur kuwi ning jero lemah, Dipendem. dipendem kebon agung kuwi kuburan. Nggih. Yen wis celeret tiba nyemplung, kuwi kepundhut kembange apa kari tumindakmu rikala urip apik apa elek. Yen apik surga papane, elek neraka papane. Undu-unduane gumantung karo tandurane. Niku nggih. Alhamdulillah wis diaturke. Ya saiki nyoba beksane Mbak Eka Suranti. Iki sing tandani iki. Ya. Ning aku nyuwun tulung Mbak Eka bawa pisan meneh. Nggih. Oh, eling-eling Banyumasan dibawani sik. Lah, Nggih. Maka Radenar ya Werkudara. Mas Gareng tak dapuk dadi Werkudara. Oh, lah dene Werkudarane cilik. Ya ora apa-apa wong Werkudarane isih anu-anakan kok ya. wong pancen ya anane kulite cumpen kok. Iki biyen Werkudarane nganu lulang sing nang naring bokong ya. Ya ora Lulang bokong. wah bokonge sing gudiken. Ya, kaya apa? Nanonen. Ya. Raden Arya Werkudara. Kaya golek kuku. Kepriwen? Lah kaya Werkudara ora nek kuku. Oh, Werkudara kukune bujel. Aku soalnya sesuk budal umroh kukuku tak potongi ning kene iki lho. Kene. Ah, iki lah. Wah, matur nuwun ya, Le. Lah ngono. Nganggo kuku ben ketone Werkudara tenan kok ya.
Kukune kok selen ngene piye? Ora apa-apa no. Oh dikuta iki sijine kuning, jene ijo ora apa. Sing kuning soalé kerep dikuku kerja. Mbok. Ayo, nano. Nyata lamun satria Jodipati iki dening kukune jengat mengono. Kualik kukune nah. Mau ki ya wis ngene lho, bareng weruh kowe kok ngene. Kalau dorong ora konsisten. Hai teno wong panjenengan yo jogete weruh. Gagah. Ya wis pula kecebut. Ya. Baik, Kak. Nggih. Dalu niki di live streaming. Wah, Sing ora iso mirsani saged mirsani wonten live streaming. Channelnya menapa? Wah, aku mau tak bukai channelnya apa iki atas sing keparengan napa niku ngirimi link. Nah iki. Deneng Rika kaya lembut main celok kayak kowe sih. Ha kene pas wantine ngangkat sikil ngono mah ditinggal ngobrol kok. Aku kaya wayang simpingan ya. Ora, iki kaya wayang kletik, wayang goleke paken terus kae lho. Iya, kayak wayang setruk. Ya aja pujimu elek. Aku mati separo paling sirian kok. Wong total mati kabeh mati separo. Yen ngene ra apa-apa mati separo. Yen ngene, kene urip kene mati. Ya ora apa-apa lah. Ya. Prakasaga. Iki ora sandet aku gilugil. Iki Werkudara kukune golek sinyal kok. Kakang Wah. Ya ora nyempluki cangkemku lah. Ah sing salah ki sing doko cangkem. Lah nggone ya nang kene nek ndolo nang endi? Oh, doko cangkem sak-sake gledhek iki kono apa iso to? Wis, rasane susi dadi Werkudara nya 100. Duh alhamdulillah. Cair. Nah, ngono kok akhirnya ora kuat nandang kowe mesti. Mas Bayu setunggal atus kalau kagem Mbak Darsini. Oke. Yo Mbak Darsini kayak Yo kene lek, ndang lek. Oh, satria kok. Yo lek. Iki sapa? Mbak Darsini. Sok meneh ki mbok diwaca sik surate, ora dikekke wong. Ngene wis kadung kene seneng bonggo lho aku. Bonggo. Bangga kok bonggo. Tantane endi sing jenenge Darsini? Ki waduhe lho. Pinggir dhewe. Lungguh tok iya entuk duit. Lho, rumasane. Wet mau sore ki gendeng kok. Lungguh tok. Ora iso to ngelungke rene. Lah ya njuk tulung apa ya dalang arep cicilan Oh. Kowe ya gelem lampani. Lah, mbok tak dilongke wong jatahe kok ya. Gandeng kowe ora ngadeg sakit teding ya. Ora wutuh, welinge wutuh kok ora neng. Wong pos sing nganggo perangko kok. Lek gareng ndak boleh kayak gitu besok umrah lho, besok umrah. Nah. Astagfirullah. Kilap aku. Astagfirullah. Aku saking gugupku astagfirullahaladzim istighfar aku. Lah ngono. Dosa apa sing tak sandang yen aku. Nganti aku kok njikuk 50.000. Sumur bage nambahi. Lah ora wis iki 100 bae nya. Kene wis istighfar kok malah kon nambahi. Yo lanjut. Wis tak ya. Jan ketone jan bareng merengut kayak kowe jan merengut lambene kayak silit pitik. Umit. Aku kuwi ngetok kene ra wong ngetoke. Iya, bundul-bundul. Ayo. Prakasaga Godhek kok godhek tok. Lah nyong mau kan wis ngomong nek Werkudarane bagus gede dhuwur kuning. Ya godhek kok lah mung Werkudarane anane ya gur godhek tok lho. Biyen ki urung ana eksim. Menano. Godhek wak. Simbar.
berdeda. Iki kurang ajar saya. Kenang apa sih? Kok kene Werkudara dikethoki ngene iki? Ya ora apa-apa. Locop iki ketata apa? Iki gari dibadhok bae ora apa-apa. Dipangan di baduk wae. Hei, Werkudara kok akil balik. Nano. Yen ngandika gereng pindah kontor dasar satria ngerti dalane prawira Rama. Yo, Mbak Suci siap. Ayo, eling. Yo. Eling kula eling gunungane Senapati. Anamaning modele wong purbalingga Tuhan nanging ora kurang reka supaya tambah
Pak Ibu aja. Matur nuwun. Luar biasa. Piye Mas Gareng? Trajange ra elok to. Aku ki anggere krungu lagu energik apa joget energik nggih iso ning ati ki mak tres ngono lho. Lah nggih. Dadi nandhake bahwasanya inilah keelokan Indonesia ya iki. Leres. Mula kabeh niku leres dawuhipun napa menika pepunden kula Pak Dikarwo. Nggih. Ingkang nami budaya itu alat pemersatu bangsa. Nggih ta? Nggih. Suhu politik kok panas sing ngedemke ya budayane dhewe niku. Leres, leres. Kudu sing ati-ati. Sing jeneng budaya niku madheke ning tengah-tengah, nggih ta? Dadi perantara menuju kebaikan. Jenenge we budaya, budi lan daya budine kudu apik, dayane kudu enek. Leres, Mas, leres, leres. Iki lagi Mbak Eka urung Mas Gareng nek joget serampat Mas Gareng. Monggo ayo.
yen ra iso mandek tandeke lho. Ngapa to nesu lho? Well, enak lungguh tok. Lalu piye to? Kudune nek diimbui seneng lho. Upamane jatahe sampeyan ki 1 yuta, ditambahi 200 dadi 1 yuta 200. Seneng. Seneng ki ora nganggo ambekan. Lho rasa ambekan ora apa-apa. Modar no. Lho kok joget apike ya ngono kaya. Apik kowe nyawang tok. Sing kok sik tak nyendah lampu kasih. Lah, jane nggo sang umroh sesuk. Oh, Masa nek ora nyrampat ya ora mungkin. Oh, iki aku tenan iki. Iki kok 10 jam perjalanan turu tok ning iki. Mula ben ora krasa suwe aku iki ditotalke sesuk arek sare. Totalke aku ning kene kleo total. Iya. Oh, aku iki saking bombongku. Nggih. Saking senengku mergo ditimbali rene tombo kangen, tombo seneng, sisan gawe yo entuk tombo apa kuwi jenenge sangu. Oh iya.